manut aku kang arep nganggo ngin angin angidit milir Mulat mara Sang Harjuna punya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungso gagag ugag sadulita mel-mel Ndara Permati ingkang raka Ndara Bratasena samenika saya sengkut anggenipun babati alas mertani
Den ingkang kula ajeng-ajeng niku makartining Pandhawa limawit Pandhawa niku ngibarate ndok sak petarangan ugi kados dene driji lima. Nek megar merdika nek genggem santosa tegese manunggal dadi siji. Iya Kakang. Saektine aku ora mangu-mangu. Nanging aku nyawang ana mertani sing jembare semene iki. Kaya dudu sak lumrahing alas. Tak sawang saka permana jati kaya ana gegeter ingkang nanduki marang rasaning ciptaku Kakang Semar. Nyat langening kalangkiwan kaglar pandamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padang kasur lan pacaring purnaming kekono dasare mangsa katiga inggih den pancen nyata niku nanging niki mangke malah badhe wonten nugraha gedhe ingkang tumurun wonten mriki. Yen pancen Pandhawa duwe kabegjan gedhe sing dilambari gedhening prihatin lan talak brata menapa dene makarya ingkang nyata Gus. Iya Kakang. Kang Mengkunayu enggal suwan ana ngresane Kanjeng Ibu Kunthi lan Kang Mas Wijakangka. Kang banjur sumusul Kang Mas Bratasena. Monggo den kula dherekaken.
Oh ladalah aku nampa wis ing dewa yen to negara kajiman ya negara mertani wis bakal kamanungsan tegese ngene bakal ana wah-wahan kahanan mertani sing katone wujude alas gumliwang-liwung nanging sejatine gumlaring negara mertani nanging aku Begawan Wilwu ya Begawan Anggara Parno rumangsa duwe jejibahan ngreksa ana marta iki kelingan pirang-pirang abad kepungkur aku iki maune ratu ing mertani jajuluk Prabu Anggara Parno nanging nalika semana merga saka pengamuking karung kala kang bondo itu kelawan bala srewu ya Bathara Wisnu satemah bumi horeg aku banjur ngragut ngrungkepi marang putraku limo yaku Yudhistira Dandun Wacana Dananjaya lan Kula Sedewa ewa semono aku malah banjur disotke dening pukulun Sang Hyang Wenang dadi wujuding naga parandena aku isih dikeparengake madeg pendhita mapan ana pertapan pring cendhane lan merga saka gentur tapaku kang maune aku wujud naga saka keparenging dewa aku banjur bisa wujud kaya mangkene ya mertani bakal kababar utawa kamanungsan eling dawuh pangandikane pukulun padha nang nalika semono lamun aku ketemu satriya panengah Pandhawa ya kuwi kang pirangka dadi sarana babaring lelakon iki yo yen ngono tak golekane satriya panengah Pandhawa durung suwe ngon krumaku bakal ngobati panengah Pandhawa kedata iki ora satriya bagus marokake kowe ngaku Den iki ana buta nanging sandangane sandangan Brahmana panjenengan menika sinten Raden? Wah, takon karo aku iki Begawan Wilwu ya Begawan Anggara Parno. Panjenengan menika sinten Raden? Ditepungake wae. Aku panengah Pandhawa Raden Arjuna Sendon. Panengah Pandhawa Raden Arjuna wah lah dalah iki sing tak golek
bareng aku ngaku yen to aku panengah Pandhawa Raden Arjuna. Kok banjur panjenengan Peremban lajeng nyembah kalian Arjuna? Inggih Raden, dipun pangen kemawon kula menika Begawan Anggara Warna. Kula menika ingkang kajibah ngrumat wana mertaning nggih wana marta menika Raden. Kaya mangkono Peremban. Gong. Butone kae. Jare sing ngrumat apa jenenge? Kene iki ngendi? Wana mertane wana marta. Heeh. Kok aku rada nganu ya, curiga ya aku. Bagus saiki curiga terus. Lah saiki ngene to. Iki alas kaya ngene iki, gedene kaya ngene kok tunggoni buta. Kae buta-buta ngono kae buta-buta galak surahe lonjak-lonjak. Buta-buta kaya ngono kae nek sandangane kaya Brahmana ngono kae. Jenenge wis Begawan lho mau. Oh, Begawan. Oh, wah mulane iki dirungokke to, Truk. Ana wong ngomong-ngomongan kuwi dirungokke. Peremban. Ana wigati apa dene? Goleki mareng aku Peremban. Nggih. Mekaten Raden. Kula menika nampi wisi ing dewa yen to negara Kajiman inggih negara mertani wis bakal kamanungsan tegese sampun bakal tegese mriki enten bakal enten owah-owahan mertani ingkang katone wujude alas gung liwang-liwung sampun bakal kababar kamanungsan Raden. Sabanjure kepiye? Inggih. Sabanjure kula badhe maringaken wujudipun pusaka cacah 3. Nah, ngono kuwi lho duwe pusaka 3 cacahe. Ngampuh kok ketoke, Kang. Ha kono geluti kono, Truk. Wah, iki wis iki ora wayahe perang. Wae ngrungokke wong jagongan. Monggo Raden kula aturi nampi wujudipun pusaka tetiga menika. Inggih. Nami pusaka menika ingkang kaping 1 Jayeng Katon utawi Lisah Pranowo. Menika yen diusapke ing netra daya panguasane bisa weruh barang sing ora ketok kaya bangsane Kajiman. Banjur ingkang nomor 2 banjur nomor 2 yen kabalangake bisa balekake marang wujud bali marang wujud doing nguni inggih menika pun watu tempuru. Ingkang nomor 3 Yot Bayura menika saged kangge piandel Raden kula aturi nampi pusaka cacah 3 menika ya Peremban maragagi wenehna pusaka 3 kuwi mau Peremban. Ingkang mekaten lajeng kula nyuwun pamit Raden, kula nyuwun pamit wangsul wonten pertapan. Jejeban kula sampun waripurna menapa
Jejiban kula sampun kula lakoni wonten mriki ya Premban. Aku ngaturke panuwun begawan Anggara Warna. Ngaturake panuwun kang tanpa pamit inggih Raden nuwun pamit Raden Arjuna. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap lir kincang risang mawe gandrung anakku ngger puntuh permatilan kowe kembar kadangmu Bratasena tumandang babat Wonomarta nanging aku antuk sasmitane Wang Maha Agung menawa bakal ana nugroho gedhe tumrap anakku Pandhawa nanging sranane nglairang Udi Karti ing batin angesti marang Wang Maha Kuwasa kula Pandhawa putrane Prabu Pandhu bocah lima manunggala dadi sawiji kaya dene driji lima yen gegem santosa yen megar merdika kula. Inggih ngestuhaken dawuh Ibu. Inggih dateng sendika Ibu Permati. Sawetara kowe mau pisah karo dulur-dulurmu. Inggih Ibu. Nalika semanten kula hanggung hangayam-ayam nyaketi dateng Wonomarta nanging malah kepanggih kalian satunggaling brahmana. Lan malah kula kaparingan pusaka 3 wujudipun inggih menika Jayeng katon dayanipun menawi dipun usapaken netra saged uninga dhateng wewujudan ingkang boten kasat netra kados bangsanipun kajimat. Watu timpuru menika kabalangaken saged mangsulaken dhateng wujud doing muni. Oyot bayu menika pinangka kangge piandel Ibu. Syukur nggih, syukur. Mbok menawa keparenging Bathara kowe pancen kinarya sangunggane bebatra babat alas. Wah, Kunthi Babu, aku tulungan aku joyak wewe.
Bathara, kena ngopo nger kok mlayu-mlayu semaweti. Mongko kowe mau wis merwani babat wana. Wah iya, maune aku lagi babat ngrubuhke kayu-kayu lan nunggale watu-watu. Nanging aku kaya kena dayane pengabaran ora iso obah. Ora iso nglawat banjur aku prasopo. Sopo wae sing iso? Sopo wae sing iso nulungi yen sifat priya bakal tak aku sedulur. Yen wadon bakal tak wangku garwa. Wusana aku ditulungi wong wadon ngakune jenenge Dewi Arimbi. Wah nanging jebul wujude kaya wewe. Gilane. Wah babu kunthi aku tulungono. Aku doyak-oyak wewe. Nek kowe wis prasopo tenan ngono kuwi. Iya. Aku wis janji yen sing nulungi aku wong wadon bakal tak pek bojo. Raden, kula aturi kentel Raden. Wah, wewe tekan kene. Batobaten Pak Raden. Jago kluruk rame kabeh arese lawa kalong luru pandelian Trekawanan ing semune wetan bang sulaipun martandanian wos bangone jeng rembulan wos kumlewang sangi sore gunung kabeh-kabeh sami lanang wadon sami ngayahi karti Arimbi ora pangling sira iku atmat janing nata pringgondani sawerga Prabu Trembaka. Inggih kasinggihan kula ngaturaken pangabekti mugi kanca. Ya Arimbi wis ndak tapa. Anakku lanang Bratasena wis matur anakku nedha dalem kula pun Petruk iki ngopo to ki nang ngarep kuwi? Gus iling pun kadhiap. Den Ndara Bratasena ngerti ra Gom? Ngendi? Mbuh. Reng, ngerti ra Reng? Ngeneng isor meja kae lho. Pun mang mriko riyen to ditileki. Nggo, kalih kula nggo. Gah, gila aku truk. Nggih kula mawon, ngaten mawon. Pripun? Jenengan mboten purun to? Gah. Nggih kula mawon, pripun? Parang mboten? Pen. Kula ijoli pon, kula ijoli 150. Kaya apa pen ora gah. Karo wewe medeni. Mang tileki riyen to? Saiki ayune ora jamak. Kowe iki kena aji-ajine mingan kowe. Mboten pun mang tileki to. Wis lak dipek kalih. Gotro aku wegah truk. Wah.
Mangan iku nggih ganggu wong turu kok. Ana wong liar-liar kok disampluk tuding. Pun to, mriki to, nggo. Mriki. Alon-alon mawon. Kalih merem mboten napa kalih. Tak merem aga weruh wewe. Alon-alon mriki. Mriki. Nah. Hop. Mriki tancepke. Wis petentengke. Set. Sing buri. Nah. Pun monggo. Bila kok mah bali mrene meneh iki? Permadi kakangmu susulen. Nggih. Kakang Mas. Iki kepiye to kok saiki ndelik ning Blumbang? Blumbang tok jegur ya asat kabeh Kakang Mas. Mbah aku wedi karo wewe. Nanging Kakang Mas dipun timbali kalian ibu. Gah, aku iki gila wong. Gila aku karo wewe. Nanging Dewi Arimbi sak menika sampun dados ayu banget lho. Ayu piye? Buta ya buta aku wegah. Yen Kang Mas cetha mboten purun tak pek. Nggih kula mawon nggih. Kowe gelem ya peken. Ah tenane. Wah iki syo Doro Permadi iki omongane wis tekan ngendi-ngendi iki. Mangke getun lho Kang Mas. Lan ingkang bagu paduka Kang Mas dipun timbali ibu. Mangke mboten kersa suwan mindak malah nampi duka saking ibu. Ayo. Prakudono Bratasena, nalika kowe njaluk tulung Arimbi mau kowe duwe janji apa Bratasena? Aku sumpah nek arep bisa nulungi bakal tak pek bojo. Bareng Arimbi wis iso nulungi, kok kowe lincating janji. Anane aku lincating janji. Mergo Arimbi wujude buta. Bratasena, kowe nate nampa pangandikan saka eyangmu Sabtuarga. Apa lan satriya kuwi kudu piye? Satriya kuwi kudu netepi marang berbudi Bawalaksana. Satriya kuwi yen duwe sesanggeman lan duwe prasetya, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Nalika ngarep kowe wis saguh arep mengku garwa Arimbi, nanging kena ngapa kowe cidra ing ubaya? Kowe lincating janji Perkut Bratasena. Apa ya kaya ngono jejaring satriya utama? Apa ya kaya ngono pulangane yangmu Begawan Abiyasa? Yen ngono tetel wae jiwa kasatriyanmu lan aja ngaku anak Prabu Pandhu. Wah ya wis, aku gelem. Sapa iki? Ana wong wadon ayu. Kowe sapa? Inggih. Kula pun Arimbi Raden. Kowe Arimbi kae mau. Inggih.
kula pun arimbi Raden. Wah, Rimbi bojoku. Kabar sing tak tampa adikku Arimbi saiki wis kelakon Swita karo Bratasena. Tegese Arimbi saiki dadi bojone tedhak turase Prabu Pandhu kang tegese dadi satruku. Lah dalah. Monggo durung lega rasane atiku yen to aku durung kelakon males wirang udi tuwuh sedane Kanjeng Rama Prabu Trembaka. Yo di Bratasena iki kene margane antakamu. Aja kembelo sirahmu. Aja kembelo sirahmu gleleng pacakmu. Apa yen kowe nglakon ngrabeni adhiku Arimbi injur mung tekan semene ra. Ora Bratasena, aku ora ngakoni yen kowe adhiku iki. Karepmu piye Harimba? Aku nedya males wirang udi tuwa sedane Sudarmaku. Kang nalika semana seda siya dening bapakmu Prabu Pandhu. Mula anak-anake bakal tak katutke dosane. Bakal tak katutke dosane klebu kowe Bratasena ya. Kowe manuta dina iki tak untapke nyawamu. Wah, pancen aku ora ngajab memungsuhan. Nek yen pancen kowe ngajab atiku ayo tak ladeni. Wah, kekulung kokop getihmu.
wujute wanita ayu. Wani nyerai aku, wani menggak nggonku Bondayuda. Kowe sapa? Kakang Prabu, kula paduka menika pangling kalian kula. Kula aturi mas paosaken kula mawi permono jati Kakang Prabu. Ora kusik. Kowe kok nyebut aku Kakang Prabu? Inggih nalika semanten kula menika wujud raseksi nanging inggih labet saking tulusing tresna kula kalian Raden Bratasena. Nuli kula dipun sabda kalian Dewi Kunti. Lajeng wujud ngaten menika kula menika ingkang rayipun Arimbi Kakang Prabu. Wah, adikku Arimbi. Wah. Waduh. Ora duka mono. Jebul kowe adikku sing tak tresnani Arimbi. Wah, jebul nganti tekan semono gedhening katresanmu marang Bratasena. Nyatane kowe saiki malah dadi wanita Sulistya kang mengkono. Saiki aku sarujuk lan mangestoni nggonmu bebrayan karo Bratasena. Nanging sing kudu kowe ngerti, tata gelar aku iki Bondayuda karo Bratasena. Nanging sejatine pun Kakang mung nadi sepirata kasendosaning Bratasena. Aja nganti adikku diwengku dening wong lanang sing mringkus. Nanging aku wis buktekke Dewi Enta Bratasena nyata bisa dadi pangayommu Arimbi. Matur nuwun sanget Kakang Prabu. Yo, malah kepara seka banget tresnaku marang adikku wadon. Lan tak buktekke katresnanku marang Arimbi. Nyawaku bakal tak udhoke kanggo rahayumu bebrayan kelawan Bratasena. Kakang Prabu. Boten maiben dhateng katresnan paduka kangge ingkang rayipun Arimbi. Nanging sampun ngantos ngendika ingkang kados mekaten. Malah saking kekajengan kula wontenipun kula bebrayan kaliyan Raden Bratasena menika saged dados sarana manunggaling pringgondani kaliyan tedhak turasipun Sinuwun Prabu Pandhu Kakang. Ora Arimbi. Lelakone pancen kudu mangkene. Nyawanipun Kakang kudu tak nggo tombok kamuktene adikku sing banget tak tresnani Arimbi. Sampun ngendika kados mekaten Kakang Prabu. Ora. Malah kowe saiki bali ngadhep karo bojomu. Kowe omong wae Bratasena nggone Bondayuda karo aku supaya nggawa tunggaking wit aren. Tumuli kon nyabetke marang awakku jalaran kuwi sing bisa dadi jalaran patiku Arimbi. Kakang Prabu. Kakang Prabu. Kula boten saged nglampahi. Kula namung kepengin gesang ingkang slamet-slamatan gaya prukonan taesipun paduka lan keluarga para Pandhawa. Arimbi, wis ora sah nangis. Ora sah nangis, gage mangkata. Yen kowe ora gelem mangkat malah tak cabarake nggonmu bebrayan. Boten saged nglampahi Kakang Prabu. Wah, ora gelem mangkat malah tak getak kowe.
Ayo, Bratasena maju. Kakang Prabu, Kakang Prabu. Kakang Prabu, Paduka mentala nilar ingkang rayi Kakang Prabu. Wah, Rimbi. Wah, kuwi wis dadi kekarepane kakangmu Haribo. Harimbi ayo bali. Wah, Rimbi. Ayo bali manunggal karo kadang-kadangmu. Wah. Panasuna ing mertani ora pati nduga jebolon satriya kang salah gawe Raden. Jebul iki para satriya kang wani mlebu ana ing wewengkonku ya ing negara Kajiman Mertani. Paduka menika sinten Raden? Dene Cat Katon Cat Ical kula wis padaken ketinggalan boten kauningun Raden. Ingsun iki Prabu Yudhistira ingkang amengkone alas Mertani kene. Apa jeneng sira iku apa bener para Pandhawa? Inggih, kula pambayuning Pandhawa pun Puntadewa. Ingkang tak rungu, Pandhawa iku utama tumindake lan suci bebudene. Parandene aku nekseni lamun ora jumbuh marang kondhang iku ing esuk-esuk marang kabyagyaning liyan ngerti yo. Katone munalas iki wanagung bebondotan. Kowe kabeh padha ngrubuhake wit-witan lan donggeli watu-watu nanging sejatine iki papan dununge kawulaku. Nyuwun pangapunten menawi tetela paduka cikal bakal ing mriki. Kula nyuwun gungan keparenga paduka mangestuni anggen kula badhe bebadra wonten mriki. Ora gampang Punta. Krana aku lan kowe beda alam, beda budaya lan beda bangsa. Kowe kepengin nawur lan tetunggalan ana kene apa kowe ora nggawa budayamu ingkang bisa ngrusak marang budayaku lan kawulaku. Nyuwun pangapunten sinuwun. Gesangipun titah Marcapada menika namung tansah samat sinamadan lan daya dinayan. Mila stining manah kula badhe ngembak ngiyom wonten paduka lan sejatosipun kula namung badhe budidaya manunggiling samukawis kalian paduka sinuwun.
bareng Jim Yudhistira wis manjing manunggal ana sira Punta. Lan sedulure uga padha manjing ana ing adi-adimu. Sawangen Pajar Trawangen. Katone alas kang gegorotan samengko dadi kedhaton kang endah. Negara Ngamarta kang semene endahe kula. Raksanen lan tresnanono kawulamu Puntadewa rahayu nger Puntadewa. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.